Pandita kang kakarya wangsit pindha kumbang ngisep madu sarining tawang susuh angin ngendi ngene yang keling kangkung sinuksma winasa ing asepi pambukaning marono ilahe ilahe awigna mastu purama sidhem awigna mastu purama sidhem silat mrih Hyang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langening mlepis tumaksil stantun lampahing Buddha jinantara tutur katela tetula tulat marih labdeng parabdya winisuda ngupama parameng niskara karana tumihing jaman murwa gangga trigangga durga mendhak kala sirna pinardi tameng alata mangko teka pusananing vita tawurengging merlambang matumpu-tumpuk marma wanggu panggang panggundung sang marwahing kata segebyar dumadining mayang murwa purwakaning kandha minahari runtuting basa dongeng kena ngemusu rasa yen narasaya karaos ngulat sarira hangara sewani wuruhing diri rasa mongsamung rumangsani lir jalma ngilokaca jarweh wis rinakup caing carita becik wis kagelar emadaring pagelaran ya kujatna mriksan pagelaran ringgih purwa Surya Candra ndaremi Wang Kartika wis nurba drating awusa sahari aratri angidra bawana pratekeng tuk sina gilir kepandhi kang satempat dadi witanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetung lantang kartu mangkartu isina rambun toya jah pating krembyah dadaya padhang kutu-kutu walang ngatogo burun ono yang burun toya dado benan antan pejalan padang terawangan sinari sang gebang retang kang arsa merbawani jagat mungging jagat wetan mungup-mungup mungging kalingan mukir abang mernganga lamun kaeksi yaya dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang gebang aroko katos meblakan ki ngabang esmu jenar kapur bawan sinari sang gebang basanta tanah bentuk katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bojeng gunung timuran getaru kasiling merabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu suleng kawula tasih dene arsa nguya buka garep sawahi anglu ursira tanah wedhatus nambi sendonan sesindenan mikul garulu kunde anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi Sanggang Arkasa tangu saya ilmus katemelo sinar jagat lunging dapapat lur kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang samil bu pategalan renenggo Palawija ingkang ngrembuyu godhongane ambeyek wae nganti kaya manglung wit-witande Pulau kependem, pulau kesimpar, pulau kemantung sadutan kuciwa sinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri. Inggon raja kaya dewen sansaya rembug lamun sangaglare manggonan. Prandering mangking madring mecara banget dengawunaken dintening mawiyatan. Wisine bosagyaring para cantrik manguyu jejonggo. Prandering mangke sang tapa begawan kesawa siji nggih pandhita ing kutha Runggu. Nambirawipun pandhita saka lima saha nalindra saking tlatah sabrang sarayaning negari Ngastina. Parandene mangke
lan sanggene para cangkrik samyong angsek bisa wani. mangkono ngelmu sanyata saknyatane mung weh rasa peng sugeng tias kalamun denina nora kaya si punggung gareng anggongku ronggo ugungan sadina-dina ngremehke madane
maruta kumaragem garang anggungku mrunggu pindho matane si mudo Wong bawana langgeng sinunggih tatana warat nun mangketa penemban teka damel kaget sutanipun ingkang abdipun Kesawa Sidhi wondene samangke wonten ing partapan Kutha Runggu wonten dinten ing mawiyatan sakmenika nggih kula ngawontenaken pedharing ilmu sabda pangandika dumateng Sangyapara Cantrik Manguyujangga Cantrik lan siswa-siswanipun inggih ingkang abdipun Kesawa Sidhi pertapan Kutha Runggu dumadakan manah kula cumeplong prasasat kadya dari kejugurukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu wondene sakmangke kula nampi rawuhipun pujangga mboten mangling ing pandulu sanajan nedeng saweg sepisan menika kula wanuh kelawan paduka Sang Pinandhita nanging ing sakmangke kula sampun saged sumerap lan kula ugi saged ngraosaken bilih ingkang rawuh menika pandhita ingkang teka luhur kawekasanipun ageng perbawanipun pramila damel cumeplong araosing manah kula penemban nuwun mangke penemban mboten mangling menawi mboten lepat paduka menika pandhita ing pertapan Soka Lima inggih pandhita ing pertapan Soka Panca inggih paduka Sang Pinandhita Sang Tapa Begawan Durna inggih dah nyewang Durna inggih Sang Resi Kumbayana peparapipun mekaten penemban kaki ajeng getak napa mboten ora sah niki mumpung papan panggonane kempel ngeten nggih to ha sone mesti seru arek kae oleh kena swaru gembal manyar-manyar duk nang drungkul wana alas dadi wana kamana kula keprit kandil bututing selikur oh ladalah ya ora pangling kowe Sang Begawan Wisa Kasiden sinten Wisa Kasiden didi Mbak wah jan panjenengan kok klera-kleru piye lho Ger Kesawa Sidhi senes Wisa Kasiden menika senes oh nggih anu ya oh kowe Sang Tapa Begawan Kesawa Sidhi inggih kula pun Kesawa Sidhi penemban oh salah ya kowe wis ngerti karo aku inggih senajan ten nembe aku pisan iki ketemu rawuhku ning pertapan Kutha Runggu kene oh luwih dhisik aku arep ngaturake salam taklimku katur ana ngersamu ya Kesawa Sidhi ih mekaten ya kanthi lila legawa lair lan batos manahipun ingkang abdipun Kesawa Sidhi lair terusing manah kula nampi menapa ingkang dados dawuh pangandika paduka Sang Penemban Durna ya sembahmu tak jaluk inggih sembah bekti kula aturi nampi Sang Penemban Kumbayana oh bagus kowe pendhita nom inggih kowe pendhita nom
Teges lemu madeg Brahmana kuwi durung suwe. Kowe iki pendhita anyar katon. Kamu ke Begawan Durna kuwi nggonku madeg Brahmana kuwi wis matahun-tahun. Inggih, mekaten. Iya. Kowe malah wis ngerti marang kondangku, kowe ngerti marang pertapanku. Pertapaning saka lima yang pertapan saka panca. Oh, ning atase wong manca negara wae durung ana. Ya ana salah sawiji sing mangerteni pertapanku, ya mung lagi ngerti kondangku nanging jeneng pertapanku durung ngerti. Ing atase kowe mendhita anyar katon kok wis ngerti. Nggih, mesti kemawon mekaten. Kula menika menawi badhe ngedegaken pertapan utawi pecrabaan menika tartentu nindringi dhumateng kawontenan sakiring kananipun. Ngono? Inggih. Kula mangertos menemban. Pertapan Paduka pun pertapan saka lima menika rumiyenipun wujudipun wana, wujudipun alas. Wujude alas. Inggih, menawi mboten lepat menika sak mangertos kula. Wana utawi alas menika winastan wana saka panca ya ing alas saka lima. Rumiyin wana saka panca menika wengkon kebawat keperintahan negari ing Pancalaradya ingkang madeg Nalendra inggih menika sinuwun Prabu Drupada inggih sinuwun Prabu Sucitra. Rikala semanten Paduka Sang Penemban Durna menika dereng kathah nggadhahi siswa putra awit ugi dereng kagungan sawijining pertapan ingkang badhe pun ginakaken minangka sarana medharaken ngelmu kang saknyata. Rumiyin siswa ingkang tansah sumandhing lan putra siswa kinasih Paduka menika pun Raden Bratasena Satra ing Wukir Tawu. Rikala semanten Paduka ngawontenaken sayembara ingkang winastan sayembara saka lima. Sinten to ingkang keduga saged mbabat wana saka panca lan keduga saged mbangunaken pertapan. Kengaran pertapan saka lima sakmangke keduga badhe pun paringi sedaya kawruh kadigdayan guna kasantikan ngilmunipun Sang Tapa Begawan Durna badhe pun suntak dhateng sinten kemawon ingkang keduga saged lan sagah mbangun lan babat wana saka panca kababar dados pertapan saka lima menika Penemban. Ya. Wah, lah pancen lante panggrahi tamu kowe. Inggih. Menika namung sak mangertos kula. Bagus, apik. Oh, lah dalah. Ya cetha kowe Kasidin. Kowe cetha kowe pendhita ingkang tak kira yen tombok teruske nggonmu madeg Brahmana ana ing pertapan Kutha Runggu kene. Tak kira kowe ingkang bakal gawe kekering jagat merga saka kawruhmu ingkang edap-edapi. Ya. Inggih. Lajeng nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten sak wingking Paduka menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Bah. Ya jagat pangestu Kurwayahu Bandara jagat patri dosa dewaku ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Praban Kesa Sidi. Yen to arep manut kelawan aku arep tepung kelawan panjenenganing sun. Ya aku iki Nalendra saka negara ing Balirante jejulukku Prabu Sakra Sangkara. Nalendra saking negari ing Balirante pun sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Yo, Sakra Sangkara aku. Inggih sinuwun. Kula ngaturaken kasugengan sakrawuhipun. Yo, sembahmu tak tampa pangestuku wae tampanana Begawan Kesa Sidi. Inggih. Sampun kula tampi walah dados gumyak kawontenaning pertapan Kutha Runggu. Wah, iya. Aku ki pancen Nalendra sing kemaki. Mergo saka ditku iki kintalan. Bondo donyaku lak tumpuk ning negaraku. Seprapat jagat bondo donya iki kagunganing Prabu Sakra Sangkara kabeh. Mekaten yo, mloko kabeh wanita. Padha teluk karo aku. Mekaten sinuwun. Yo, pun prayogaken rawi sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Sak rawuhmu padha kanthi Basuki lan Raharja lungguhmu ning pertapan Kutha Runggu kene. Walah iblis iki. Bedhes elek. Kowe iki kewan lho kowe iki. Hanuman, ana dawuhmu apa Prabu Sakra Sangkara? Ning atase kowe iki kewan, derajatmu ora sak ngisore menungsa. Lah kok kowe jangkar mamakmu mok paninganmu kowe ngilani dadaning ratu ing Balirante. Ora mengko sikik kowe ratu ki rak yen ana mapan ning negaramu Balirante kono. Yo,
Yen kowe mapan sak pejago karo Anoman, kowe iki ya ibarate derajatmu padha karo Anoman. Lho, ora lalu-lalu. Gelem nampa aturku ya kono, ora gelem ya wis. Ya wis, ya wis. Wah. Ora ana apa-apa kok mah mrinding krungu omongane Anoman. Ya wis Anoman ora apa-apa, prayogake sowanmu. Kaya wis ora kurang kepenak Anoman. Nuwun mangke Penemban Durna. Penembanku Mbayana. Kesawa siji ana dawuhmu apa? Sampun ngantos kula kanggep kumawantun saha sampun ngantos kula kanggep lancang anggen kula rasa matur. Jrenyata anggen kula matur menika namung badhe miterang. Sejati menapa ingkang dados wigati lan wonten paring dawuh menapa? Menawi kula kanggep lepat, mau sak mangke kula aturi anyendhu dhateng kalapatan kula. Kula mboten badhe suwala menawi kula kedah nampi pidana saha paukuman saking negari Ngastina utawi saking pertapan Sukalima. Nanging menawi paduka badhe paring ganjaran dhateng ingkang abdipun Kesawa Sidi. Lajeng menapa lelabetan ingkang sampun kula lampahi Penemban Durna. Kula aturi paring dawuh kang saknyata Penemban. Oh. Leng-leng ramyan ingkang ndriya liriwang candra katabangan sumuk ing das katu lemot kabar saning remeng ndriya manawung kekawong ing iwang wisesa tanana kang kuciwa raras Waru gembal manyar-manyar do neng junggul wana alas dadi wana. Oh la tala. Ya. Begawan Kesawa Sidi. Sadurunge aku ngaturake panuwun merga sangka praptaku, ya rawuh ingsun. Ingkang mijil saka pertapan Sukalima. Kemijilan saka pertapan Sukalima. Samangka ditampa kanthi bener becik lahir batin kelawan sing duwe omah ya ingkang kagungan ya ingkang duwe pertapan Kutharunggu ning pertapan Arga Kutharunggu kene ya jeneng sira Sang Tapa Begawan Kasidin. Inggih nuwun sewu ngleresaken sanes Kasidin nanging Kesawa Sidi. Oh iya klera-kleru di ngapura. Inggih Penemban. Ngomong klera-kleru ku gegek gejala bisu. Hus. Cangkeme lah. Lah iso uga gejala bisu lho Penemban menika. Ora. Inggih kados pundi Penemban Durna? Ngene ya Penemban. Inggih. Ing ngarep sadurunge aku ketemu kelawan jeneng para Sang Begawan Kesawa Sidi. Rasa pangrasaku kuwi anane mung cubriya kelawan sira. Cubriya liripun kados pundi? Ning atase kowe kuwi madeg Brahmana ngedeke pertapan. Ning pertapan Kutharunggu kamangka Gunung Kutharunggu. Yo areng-areng ing pertapanmu kene iki
Iki kebawat keperintah wewengkon negara Ngastina. Mekaten. Iya. Inggih kula piyambak ugi ngrumaosi lepat panganggah kula. Wekdal ingkang caket kula badhe sowan ngarsanipun Sinuwun Prabu Duryudana, kula badhe nyuwun dipalilah dhateng ngarsanipun Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Nyuwun dipalilah nggen kula ngedekaken pertapan Kutha Runggu menika. Ya. Mula blakasuta wae blakutang terus terang. Prasaja apa anane aku matur karo kowe, aku ngendika kelawan sira Sang Begawan Kesawa Sidi. Ing ngarep aku subriya karo kowe, aku sengit karo kowe merga sepisan kowe ngedeke pertapan iku ning wewengkon negara Ngastina. Kowe tanpa njaluk palihan anak Prabu Duryudana nanging barang aku nyumurupi kridamu, aku nyumurupi kawruh lan ilmumu. Aku ngrumangsani yen Begawan Durna ki ilmune durung ana apa-apane yen tanding lan bobot ditandingake wonten sarananipun. Ya, kowe tak keparengake sarta kowe mengko rak ya mesti bakal dikeparengake dening ngarsaning anak Prabu Duryudana, kowe dikeparengake madeg Brahmana ning pertapan Kutha Runggu kene. Ana syarate ya kuwi kowe kudu bisa masrahke wujuding kanugrahaning dewa. Ingkang samengko anak Prabu Duryudana wis antuk sasmi tanding Jawata. Lamun ta bisa Kuncara Anjayeng bawana sartane kambuktene bakal pinardawa lan diparingi langgeng saka ngarsaning Gusti Ngkarya Loka. Waton Nalendra Ngastina kedunungan kanugrahan ingkang bakal ditumedhake dening Dewa Kang aran Wahyu Makutha Rama. Lah, ngene ya Kesawa Sidi. Gandeng iki dadi syarat srana nggonmu bakal lumaku sateruse, nggonmu bakal medharke ilmu sateruse nggonmu mapan ing pertapan Kutha Runggu. Kowe gelem pasrahna wujuding Wahyu Makutha Rama ngersaning Sang Begawan Durna. Kesawa Sidi. Iya jaket pangestungkara. Wong bawana langgeng sinunggita tanawrat nggon mangke Penemban Durna. Kesawa Sidi piye? Kula badhe matur wonten ngarsa paduka. Iya. Kula badhe matur menapa wontenipun. Kula mboten badhe damel-damel, kula mboten badhe atur dura. Ya, tak kemerangake. Ingkang nami kanugrahan utawi wahyu menika mboten sagedipun suwud. Lho, lire piye? Ingkang nami wahyu menika mboten sagedipun suwun saking ngarsanipun Gusti. Awit wahyu menika badhe tumedhak dhateng sinten namung nderek saha sumarah ugi pasrah dhateng ngarsanipun lan keparengipun Gusti. Ya, aku ngerti. Langkung-langkung kok pun suwun. Wahyu menika menawi mapan wonten salah sawijining araganing titah. Kamangka titah menika lethek utawi wadhahing wahyu menika reget. Wahyu menika mboten badhe jenjem, mboten badhe jenak. Anggenipun mapan wonten araganing titah ingkang dipun panjingi wahyu utawi kanugrahan menika kula wau. Salajengipun kula aturi manas lan kula aturi mirsani saha kula aturi ningali piyambak. Sinuwun Prabu Duryudana menika amit sewu lho nuwun sewu. Menawi kula pribadi mestani Nalendra Ngastina menika nalendra ingkang watak lan pambeganipun menika tasih dipun reh dening nayakanipun. Lho, lire piye kowe matur kang kaya mangkono Penemban? Mangke riyen to. Menapa sepisan kemawon Sinuwun Prabu Jaka Pitana menika nate lan tau tate sambang kawula dasih wonten Praja Negari Ngastina. Menapa sepisan kemawon nate tetinja dhumateng karaharjanipun para kawula dasih. Kula mireng rembakipun pendak-pendak ngawontenaken pasewakan wonten Praja Negari Ngastina menika ingkang dipun pitados tetinju lan matur menapa kawontenanipun para kawula dasih menika boten kok pitados dhateng diri pribadinipun Sinuwun Prabu Jaka Pitana piyambak nanging pitados dhateng nayakanipun. Nuwun sewu kula sebat kemawon asmanipun Patih ing Plasa Jenar inggih menika pun Rekyana Patih Harya Sengkuni. Kamangka nuwun sewu menapa ingkang dados aturipun Patih Sengkuni menika dereng kantenan menawi leres, dereng kantenan menawi bener. Mekaten, awit watak ing menungsa menika wagingsir, saiki bisa iya, sesuk bisa ora. Saiki bisa ora, besok bisa iya. Mangkono ugi mekaten menika ingkang dados pambegan lan watak ing manungsa limrah ingkang taksih kadunungan ina lali salah apes saha mati. Menika ingkang sepisan Penemban. Lajeng ingkang kaping kalih
kula nyumurupi pambeganipun para sata Kurawa menika nyuwun sewu. Menika kula namung nuhoni dhateng kondhanging akathah ingkang sami nyebataken bilih Kurawa menika watak lan pambeganipun adigang adigung adiguna. Malah kepara wonten ingkang matur lan wonten ingkang ngabaraken bilih para sata Kurawa menika satriya utawi titah ingkang wewatekanipun nista, watakipun angkara, budinipun candala menika para sata Kurawa. Lajeng malih menawi babakan Wahyu Makutha Rama menika malah ingkang abdipun Kesawa Sidi mboten mangertosi. Kula piyambak dereng mangertos, kula piyambak malah ugi dereng pun maringi sumrap saking ngarsanipun para Jawata. Para dewa dereng maring wangsit dhateng ing adipun Kesawa Sidi. Pramila sakmangke penemban, anggen kula saged atur wangsulan wonten ngarsa paduka menika, kula namung badhe nyuwun menawi estu sinuwun Prabu Jaka Pitana lair terus ing batin badhe nggayuh Wahyu Makutha Rama menika, inggih kula aturi ajer pambeganipun, nanging menawi boten kersa ajer kang dados watak wantunipun, nuwun sewu, kula kinten Wahyu Makutha Rama boten badhe jenak anggenipun manjing wonten angganipun Ratu Ngastina. Langkung-langkung kok jenak kula kinten badhe kakedhak kemawon tangeh kelampahipun Wahyu Makutha Rama badhe pun gayuh dening Nalendra Ngastina menika penemban. Sidhem jroning pasewakan
Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut amrenggang awito tedenceng dencengan ihung bawana langgeng sinunggita tanawarat wela dinten menika kok pertapan kutha Runggu ning atasipun namung pertapan alit teka dipun rawuhi dening para priyayi-priyayi kondhang menika lho bombong kang tanpa upami sak lebeting manah kala wau kula sampun nampi rawuhipun Sang Tapa Begawan Durna pandhita ing pertapan Sokalima. Lah sakmenika kula nampi rawuhipun menika rak mboten mangling Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Lan ingkang wingking menika pun Ki Lurah Bagong. Iki lah bombong kang tanpa upami sakjroning manah. Gong, aku awake dhewe wis kondhang iki nang kene. Ah iya. Ya alhamdulillah. Dadi ora dadak pitepungan. Ora. Engko arep nggawe gorengan pitepungan. Ora maksude kenalan ngono lho, Gong. Ora, apa wis ngerti karo awake dhewe ngono kok. Ah iya. Ya wis gek kono gek matur apa anane nek didangu nek ora didangu ya kowe sing dhisiki matur terus. Iya, Nun mangke Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Sarawuh jengandika inggih panjenengan Lurah Petruk Kanthong Bolong katuran kasugengan rawuhipun Ki Lurah jan mengke riyen mangke rumiyin menemban sampun ngantos kagungan solah bawa ingkang ngelangkungi dumateng perkawis limrah ampun melampaui batas kula menika namung kawula cilik kula niki ming kere kula niki ming gedibal nggih kula niki meng begondal. Kula niki meng kawula cilik, kula niki meng ponokawan. Lah kok panjenengan basa kalih kula menika lho. Kula sowan mriki ya sowan ngoten mawon utawa teka ngoten mawon mboten usah dipasake, mboten usah rawuh ngoten mboten sah ngoten niku. Kula niku ngrumangsani nek kula nganti kaya ngeten iki, terus nek mengke sirah kula terus saya gedhe pripun? Mongko iket ngomah ukurane padha kabeh. Ngene ngantos kula nggadahi sifat sombong, ampun ngantos ngaten, ampun ngantos kula niki ming kawula cilik kok disubya-subya kaya pujangga ya, Gong. Heeh. Petruk niku kathah utange lho, Premban. Ampun basa kalih Petruk. Ndek utang kula 100 nolih 6. Inggih. Nuwun sewu Lurah Petruk Kanthong Bolong kados pundi, Premban? Kula basa kelawan panjenengan menika. Senajan to panjenengan menika nuwun sewu kawula nanging kula menika ngrumaosi saderengipun kula madeg Brahmana rumiyin kula ugi kawula alit kados panjenengan menika pramila tanpa kok kula matur basa dhateng panjenengan menika tanpa wonten sebabipun kula menika ngrumaosi lan kula ngemuti kula menika rumiyin nate tau tate dados jejering kawula ibaratipun kula nuhuni tetembungan kanceng aja nganti lali karo lanjarane kula menika tansah nglebur tapa asta dhateng sinten kemawon sinasa menika kawula Ki Lurah
mekaten menemban. Inggih, pramila sampun ngantos kuci wae manah menawi kula basa kelawan panjenengan awit kula menika nindaken laku dharma. Kula ngemuti lampahan kula riyin ugi kawula kados panjenengan menika. Lah, Gong. Hei. Sip iki bagus. Apane? Pendhita sing wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha ning ora lali karo mula bukane. Lah ngapa e? Panjenengane Sang Begawan Kesawa Sidiki mbiyen ya kawula cilik kaya awake dhewe. Heeh, terus panjenengane ora kersa nek ora basa karo awake dhewe mergo ngelingi panjenengane iki mbiyen tau tate dadi apa kuwi jenenge kawula cilik kaya awake dhewe. Oh, Mula kang saka kuwi awake dhewe ora apa-apa dibasani ngono. Ora bakal kuwalat mergo kabeh iki wis keparenge Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Ya alhamdulillah, Tru. Ngono kuwi ra panjenengane arep mbuktekke. Mbuktekke piye? Sakwene iki awake dhewe rak mung urip keserakat terus to. Urip kedelak-delak. Heeh. Aku kuwi lho mendina mung duyak-uyak mendring. Esuk 2000 awan 2000 sore 2000 nganti arep nggih mangane kewuan. Ambok menawa saka ngendikane Sang Begawan Kasiden kuwi mau kuwi ya arep ngandhani ning awake dhewe arep njlantrake nek dhewe besok ki awake dhewe bakal dadi kawula sing utawa wong sing kepenak uripe ora keserakat meneh. Lah ya mbok kaya. Lah muktiar ora ki mung keparenge Gusti kok awake dhewe ora iso mesthekke kaya ngono kuwi. Nggih menemban kula tampi menawi estu menika dados menapa menika. Serenanipun lahir lan batin antawisipun paduka kelawan kula. Inggih Ki Lurah. Lajeng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap wetu paduka Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Mangke riyin kula badhe matur malih sampun ngantos kuciwa. Kados pundi? Kula kok nampi sembahipun tiyang sepuh menika ora kula badhe kuwalat. Lho, kuwalat liripun? Panjenengan menika gesang wonten ing alam padang menika rak sampun dangu to Ki Lurah. Saderengipun kula rinairaken to ning jagat panjenengan menika sampun gesang, sampun mukti ngawibawa. Wiwit rumiyin dumugi sapriki panjenengan menika tansah pikantuk lan ginanjar yuswa panjang. Panjenengan menika bebasanipun sampun wareg ndahar gembalaning jagat legi asining kawontenan. Kula menika tansih lare wingi sonten kula nampi sembah. Panjenengan menika rak mangke kula badhe kuwalat. Wela, Gong. Hei. Ngrumangsani karo yuswane le. Ngapa? Senajan to dheweke iki juragan, ning ora gelem nampa sembahe kawula cilik kaya awake dhewe mergo ngerti nek awake dhewe iki wis tuwek banget kaya. Aku jaman ndereke Sinuhun Prabu Rama. Rama sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya. Heeh. Karo Prabu sapa kae, Tru? Dasamuka. Dasamuka apa Dasawisma kae? Dasamuka. Dasamuka. Seprene ra isih urip awake dhewe nang ya wiwit biyen nganti saiki kok mengkere wae. Ya wis ora apa-apa. Mula pancen darmane awake dhewe kudu dilakoni ngono kuwi. Heeh. Inggih. Lajeng keparengipun kados pundi? Kula ngaturaken sembah. Ampun ngaten, kula aturi nampi. Mboten kualat, mboten. Lahir lan batin Ki Lurah. Oh nggih kula tampi dawah sami-sami. Ya tak tampa sembahmu penemban. Lho, kusik kok. Ki Lurah Bagong kula ngaturaken sembah. Nggih penemban kula tampi dawah sami-sami wajar. Agine kene truk aku nampa sembah ing Piyayi Agung. Lah ngapa? Nang omah mung diasok-asokke bojo. Aku rak ngingu pitik to. Usum udan rendeng ngene iki kandhange rak mambune rak karuan. Heeh. Karo bojoku aku diunak-unak aku. Mambune iki lho tekan kamar. Wis, aku tuku sekam 2 truk wae. Boros ya ora apa-apa, betak-betake bukti karo bojo. Ha iya. Kamarmu sing tok sekam kandhang iki lho. Lah ya kowe rak turune ning kandhang. Ngawur ora ya turu ning kamar karo bojoku ora. Turu ning kandhange menek dinesani mergo konangan ya ta. Iya. Mesake ngono go kananmu. Wis ora apa-apa. Wis tak lakonane ngene terus. Iya. Sampun sanget kula pundi prayogatna. Sampun mboten kirang sekeca.
Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Bagong. Penemban Darna. Gong, Durna. Sapa? Durna. Ayo di ngapura kleru-kleru karang prai rada suwe kaya terus dadi akeh laline. Ya ora apa-apa. Men sak ayak 6 loyoja wae lali aku mau. Iya ora apa-apa. Luput kuwi ora apa-apa. Karang menungsa kuwi kedunungan Ina lali salah apes lan mati. uga Sugih utang. iya. Penemban Durna nggih wilujeng penemban bekti kula konjuk penemban. Bagong tak tampa pangestuku tampanono Panakawan. Nggih. Lurah Petro Kantong Bolong kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya man, kowe mau wis ketemu karo aku. Iya. Aku sowan mrene tok papak tak tampa pangestuku tampanono Anoman. Sampun sanget kula pundi? Lurah Bagong bekti kula katur ki Lurah. Oh Anoman, kowe mau ya wis ngenahi detaku. Iya. Aku tau naik rek iki genine gedene ra jamak-jamak. Asem ora mlekotho wong. Rek kok urupe semene iki lho. Mbrongot rai to kowe engko. Ya ora apa-apa Kok atene alis kuntek engko. menika malah rek ingkang boten saged dipun colong. Ora iso colong apa? Maro Petruk dicilikke dicolong. Pun prayogaken lenggahipun kula Bagong. Kaya wis ora kurang kepenak man. Para kawan. Para kawan Petruk Kantong Bolong. Padha kanthi slamet sak sowanmu Panakawan Petruk Kantong Bolong lan uga wong kentir Bagong. Gong, sapa iki? Anake Durna ya. Ya Durna Ki anake Mingsatama, patutan karo jaran Gembira Loka ya. ngawur ora. Jaran Gembira Loka aduh tenan ora. Panjenengan sinten sinuwun? Aku Prabu Sakra Sangkara Nalendra bali rante. Wah, Prabu Sakra Sangkara terus. Ah iya. Prabu Sakra Sangkara. Yo. Sembahmu aturno. Piye kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanono para kawan. Sampun sanget ngen kula pundi? Bagong sembahmu aturno. Nggih, bekti kula kunjuk sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Yo, Tak tampa pangestuku tampanono para kawan. Sampun kula pundi sinuwun. nuwun sewu, Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Kula wonten dawuh nembah. Damel kejot marang sing manah kula wonten wigatos menapa sak mangke. Keduga rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu. Nuwun sewu. Sampun ngantos sak mangke anggen kula badhe matur menika duna dungkap awit kula dereng dipun keparengaken matur. Sampun kula aturi wekdal merdika kewala Ki Lurah. Oh iya, menengaten kula sagah matur ngersanipun Sang Mremban. Kula aturi midhangetaken ingkang tetela Mremban. Inggih Ki Lurah Petruk. Nggih. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Mremban Kesawa Siding Mertapan Kutha Runggu. Dungkap angka kalih. Kula sengot ngaturaken tebas siti sekul binering ron kala pampun tepuk wonten lepan kula nggih kula badhe matur wonten kersanipun Sang Tapa kan Kesawa Siding nok non mekaten. Ora sah ngono kowe to, Truk, kowe ora. Karep-karep sengguh kok ya. Ora sah sengguh. Ngeling ana derajatmu ming kere. Iya. Utangmu aku rong tok saur ora sah. Ora sah kakean pluntet-pluntet kowe iki ora. Iya ya, Pak. Oh, ngono kok ora. Nemban. Nyuwun pangapunten mawi kathah lepat atur kula sak mangke anggen kula badhe matur menapa ingkang dados wigatos sing arep mbak kula sawonten saning paduka Sang Pandhawan Kesawa Siding. Kula menika badhe matur bila anggen kula sowan menika mboten saking karepan kula pribadi. Anggen kula sowan wonten ngersanipun Sang Begawan Kesawa Siding menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Merga nek kula duwe gegayuhan niku wis cukup kula nggih harapan mawon, cukup kula nggih pengangen-angen mawon. Mboten kedah kula gayuh mekaten. Nanging sedaya menika kula mboten badhe kasembatan kula dumugi mriki menawi mboten wonten ingkang utus lan menawi mboten wonten ingkang dawuh lan Petruk kalian Bagong bilih kula kinansanipun Sang Pinandhita ing Kutha Runggu nggih Sang Begawan Kesawa Siding. Lah sinten to ingkang kepareng utus dhateng Petruk Kantong Bolong senes kok Bapak Semar senes kok para Pandhawa. Nanging ingkang utusan kelawan kula menika inggih menika pun satur ingkang sakmangke sampun kondhang wonten ing jagat kagungan gelar lananging jagat lancuring bawana pengamak Tirta Gaya Teja inggih menika
panengah Pandhawa satra ing Madukara inggih menika Kakasih Raden Arjuna inggih ndara kula Pandhara Janaka. Mekaten Ki Lurah. Nggih. Lan Ndara Janaka menika paring dawuh kalih kula Petruk Kantong Bolong kowe sowana ning pertapan Kutha Runggu ngresani Sang Begawan Kesawa Sidi. Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhaking wahyu inggih menika Wahyu Makutarama. Wahyu Makutarama, Tru. Iya. Karo ketrucun wahyu katentreman ngono. Sekarang biasane Petruk karo Bagong metu kuwi nek lakon wahyu katentreman kok yoga. Heeh. Sanget. Ah iya. Tumedhaing wahyu Makutarama menika badhe dipun senanani lan badhe pun lantari dhateng ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Lah pramila sowan kula menika Panembahan. Sowan kula wonten mriki menika kula namung badhe sepisan nglebur tapak asta kalih nyadong tumurun wahyu Makutarama badhe kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka. Wonten wujudipun wahyu Makutarama menika menapa kula aturi paring dawuh. Menapa wujudipun gendhaga ingkang isi tirta Makutarama? Menapa wujudipun pepangkem? Menapa wujudipun cahya sumunar ingkang kaduga arsa manjing wonten rekening titah mekaten. Nggih. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya. Niki diutus karo muridku. Nggih, nggih. Kula ngertos. Janaka kuwi siswaku. Biyen nalika dheweke ajar manah kuwi sing ngajari aku, sing maringi ilmu babagan jemparing kuwi aku. Nggih. Kalebu iso duwe bojo saiki seprana-seprene bojone ngendi-endi ana kuwi merga le maringi Asmarandana panggendam. Guna kasantikan Asmara Tantra kuwi sing maringi Begawan Durna nganti talilani aku wadat mung trima ngrabi marang jaran merga aku lila ngilmuku dikukup karo anak muridku ya kuwi ngaran Janaka. Nggih, lajeng kowe ngerti ya Petra? Lole ngarep mau kuwi janjane aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku Petra. Aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku. Aku iki ora arep nesu-nesu ning ngarepmu, aku iki ora arep nesu-nesu karo sapa-sapa. Mergo aku rene iki arep nyadong tumurune Wahyu Makutarama uga bakal tak aturake nang saning anak Prabu Duryudana sakurawane. Lah saiki ngene Petra, saiki ngene. Gandeng Janaka kuwi wis marambah mangkaping-kaping, wis bola-bali ora mung pisan ora mung pindho nampa kanugrahan saka dewa. Oh, njaluk kalodhangane, njaluk kalilanane. Janaka sagedhakan iku rasa gayuh tumuring Wahyu Makutarama Petra. Jaja muntap lir kentab duka yayasinipi. Netra kocak ngondar andir. Oh, mengeriyen menemban we lah kok malah dadi seling surup antawisipun guru karo murid menika. Nuwun sewu. Ndara Janaka le paring dawuh karo Petruk kuwi mung merga kula niki abdine Ndara Janaka. Nek kula senes abdine Ndara Janaka tangeh lamun lan sengara kula bendipun dawuh kalih Ndara Janaka. Lah nuwun sewu Wahyu Makutarama niku jlentren apa Petruk iki ya ora dong. Petruk niki ya ora ngerti lho Mremban. Lah panjenengan niku rak mesti kemawon ugi dereng mangertosi Wahyu Makutarama menika wujudipun napa, bentuke kaya ngapa rak panjenengan dereng pirsa. Lah kok sowan rawuh wonten mriki badhe gayuhaken kanugrahan menika kagem para sata Kurawa. Nuwun sewu Panembahan, nuwun sewu. Kula tak matur napa wontene lho. Kurawa niku watake nista budine candala, pambegane angkara. Kamangka wahyu utawi kanugrahan menika badhe langgeng, badhe jenjem kang sarta jenak manjing wonten rangganing titah. Menawi titah menika resik lair lan batine. Lah Kurawa menika laire kemawon reget apa melih batine niku nuwun sewu. Dewa ngendi sing keduga saguh, dewa ngendi sing kesdu, dewa ngendi sing kersa maringake kanugrahan teng para sata Kurawa. Mang mikir Panembahan. Manus maning jajalanan sekertaning bawana iblis lan astraya oli benentang laut. Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong.
Nuwun sewu menika sinuwun Prabu Sakra Sangkara ingkang sajak badhe duka. Ya. Wah, menungso ora tatanan. Nerweteh ucapmu kaya bethek seunembuk pategalan Ndrwili kaya grojokan. Ning atase iki guruku iki sesembahanku ingkang maringi ilmu kawan nalendring bali rante ya aku ya Prabu Sakra Sangkara. Lah kok kowe iki kawula cilik derajatmu mung gedibal. Derajatmu iki mung wong kere. Lah kok kowe wani delangap-delangap ngina marang guruku ning ngarepanku. Oh, sik. Sing ngece gurumu ki sapa ya? Hah? Sing ngece gurumu ki sapa? Ora engko sik, kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Aku mau muni kula wau matur Kurawa niku watake angkara, budine candala, pambegane nista. Niku. Kowe ngerti ora? Iki gurune sapa? Gurune Parasata Kurawa. Lah, aku iki uga peranganing Parasata Kurawa. Aku ora nrimakake. Senajan to kowe ora ngina marang asmaning guruku, ning kowe ngina marang asmaning Parasata Kurawa sesembahanku. Truk. Apa Gong? Arek Kisra. Weh. Nek ngomong apa-apa nganggo dipikir lho, Gong. Wis tak pikir ket mau. Nganti tak rewangi ora ning kamar mandi. Lah ngopo? Banyune mati ya. Aku ki mikir kudu kepiye nek iki mengko nganti ana lelakon apa-apa ning dalan. Terus karepmu? Ndoro Janaka ki nek duka, nek nesu, nek temandang alus. Heeh. Nggunakake akale. Aku ya nggunakake akale ora kurang akal. Lho. Jare nggunakake akal kok ora kurang akal. Amen. Malah genjike maju, genjek cengelmu kuwi. Menungsa baguse kok ngene padake genjek. Hei, Prabu, sapa metro? Sakra Sangkara. Sakra Sangkara. Ratu ngendi kowe? Bale Rante. Bale Rante. Kowe lah anggepe kok. Oh, kowe lah mekutamu ki mekutan kodan to. Tukang Malia Bara kok gleleng. Lho isih ana cap regane. Mas, wis aku tak omong karo kowe ya. Kowe arep ngomong apa? Apa kowe kudu wani nrenggalange kridane nalendring bali rante. Weh, lah aja kok kowe dewae tak tantange. Lho. Dewa mbok tantang. Heeh, Semar kae dewa ya, Truk. Heeh. Bendina tak tantang, aku ora kuwalat. Ayo. Saiki nek kowe arep ngelek-elek kakangku Petro, mungsuhe Bagong. Lho. Apa kowe wani karo aku? Apamu sing tak wedani? Ayo. Legandang dening aku. Melarak metu jaba. Wani ya kowe nenggalangi kridane Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Suke kendel bondo wani. Wis jelek nyawang. Glaring jagat seming rembulan. Wis ora usah ngeci wis ayo metu jaba tak tandangi legane atiku. Ayo, anggepe apa?
sartane aja nganti jeneng sira cawe-cawe. Ih, wis tak kendhawuh. Mergo ndak rasa perkara iki mau perkaraning para Sata Kurawa kelawan Panakawan mekaten menemban. Iya. Yen to nganti panjenenganing sun ya aku nyumurupi dhewe utawa krungu aturing para siswa candrik liyane matur yen to kowe cawe-cawe perkaraning wong-wong iki mau aku ora bakal wigih ringa-ringa maringake pidana kelawan jeneng Suranoman. Wis tak kendhawuh. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala penemban. Ngapunten menemban. Kenging menapa Ki Lurah Bagong? Rokok kula kecer. Sesipun kecer. Nggih. Wonten pundi? Lah niki. Niku teng mriku. Ah niki rokok kula. Oh, wonten sak nginggiling padasan. Nggih. Lah kula wae ora wisah riyen ta teng mriku. Nggih. Pun nggih penemban pareng Inggih Ki Lurah Bagong. nggih. Saya man. Inggih Ki Lurah Bagong. Wong nglirak-nglirik rokok kowe. Meng rokok ora enak dhewe ya aja dijaluk. Mboten Ya. Pun nggih penemban pareng inggih Ki Lurah. nggih. Mangkono ya Anoman. Wis tak kendhawuh nemban. Kok wangsul malih? Koreke nggih keri. Lali dereng kula jipa. Monggo nggih kula dadekke siji yo niki napa rek kula. Mengrek murah kok. Nggih rek murah kan nek nganti niki barang sepele nek ilang dadi rebutan lho. Nggih. Riyen ta wenten kok pengendang karo pengedram niku sumengi neng-nengan perkara rek. Nggih. Anoman kula wonten dawuh penemban. Mara bubarna kang padha sibuk. Iki wancine wis manjer. Wayah beduk. Jenenging senedya manjing ana ing sanggar pamujan yang sanggar pelanggatan. Nuwun ngestaken dawuh. Keparang kulon pamit madal pasilan penemban. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anoman kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pawiyatan. Wonten ing pertapan Kutha Runggu, parandering mangke sang tapa begawan Kesawa Sidi. Arsa manjing minggah wonten ing sanggar pelanggatan.